kuwi. Iya. Pemimpine guyon maton sapa Cak Slenteng? Nggih, tak Slenteng. Ngerti apa ora ketuane guyon maton dari Blitar Cak Slenteng. Awakmu kudune manut karo aku. Nggih, sapa? Cak sapa? Slenteng. Nah, nggih teluan Bapak Slenteng. Bapak Slenteng kaya iya to Le. Nggih, Bapak Slenteng kaya telek. Lho, mangsaku nggih cacah njak guyon kok ora ngerti bengi iki wilayah endi. Lha iki wilayah endi? Ini Desa Mulya Agung. Mulya iku sudah mulia, agung besar sekali kemuliaan. Wong kene iki wong wedok-wedok kuwi gedhi-gedhi. Makmu kok iso ngarani wong wedok. Lah kan rasane mburi foto karo aku mlakune kok sangke gedine. Dadi Mulya Agung. Tapi kan